blegek kugek sak dulito mel. Kadidene kejogrokan wukir sari kelepaning samudra madu. Dene amung sak sudung kula kok kerawan para priyagung. Ndara Antasena milujeng rawuhipun den. Pangestune kakene Semar slamet tekaku. Aku ngaturake sembahku katur ya kek. Ampun ngowah-owahi kula niki ming batur, kula niki ming panakawan. Panjenenganipun menika priyagung. Lah kok ngaturaken sembah kelawan ingkang abdi? Kula le nampa kok tida-tida. Arepa kakene Semar ki minangka dadi kawula saumpamane panakawan. Derajate nuwun sewu ming batur. Ning antarané Antasena karo kakekne Semar kuwi sepuh kakekne Semar. Mula ora ana anane ning ngatasé Taruna ngaturake sembah kelawan sing werda kae. Nggih. Kula tampi dawuh sami-sami dipun sekecakaken nggih, Den. Yo, wis ora kurang kepenak. Ndara Gatotkaca bekti kula. Yo. Kakang Siwa Semar wis tak tampa ora liwat tiba sepadha-padha. Ndara Antarja bekti kula. Yo, Wa Semar. Tak tampa tiba sepadha-padha. Bakti kula Ndara Antasena ya nula garing tak tampa pangestuku tampa nono ya reng kula pun dinggo jimat paribeh dayana ning kasantosan Ndara Gatotkaca bakti kula ya nula garing tak tampa Ndara Antarja bakti kula ya nula garing tak tampa bakti kula kunjuk Gus Ndara Antasena pitruk tak tampa pangestuku tampa nono Ndara Gatotkaca bakti kula ya pitruk tak tampa Ndara Antarja bakti kula Den ya pitruk tak tampa Ndara Antasena bakti kula kunjuk Ya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripen dayana ning kasantosan. Ndara Gatotkaca bekti kula nggih, Den. Ya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Nun nggih, sanget anggen kawin dadosaken jimat paripen. Bekti kula kunjuk Ndara Antarja. Ya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Nun nggih. Dipun sekecangen anipun sami lenggah. Ngasta napa niki wau? Ora nggawa apa-apa Bagong. Waduh, bosan wis. Paling ora juragan iki ya ngekeki anak buah iki apa ta apa ora ketang gula ya, Tru. Mbok ora ndremis-ndremis banget, Kong. Arep kok kanan kaya ngene iki awake dhewe iki iso ubah. Dadi ora banget-banget le. Ketok le miskin ke banget. Aku ki miskin terus sombong ya? Heeh. Enten apa, Den? Lah kok sumengko tindakipun sajaipun ngemu wigatos. Jumbo kelawan sabdaning dewa ingkang tak tampa kek. Jawa to bakal matedake kanugrahan. Ya kuwi kang aran Wahyu Katentreman. Mongko nalika semana aku sarembuk karo Kakang Garukaca, Kakang Antarja. Niatku ya pancen kepengin gayuh kanugrahane wadene jejering titah mung marang sumindhi marang panguasaning kodrat. Yen to aku pinaringan kanugrahan antaraning siji putra Jodipati iki ngaturake panuwun, ewadene ora ya ora dadi ngopo. Wong nyatane wis dingendikake para sepuh siji pesthi loro judu telu tibaning wahyu papat kodrat kuwi sing asta marang panguasaning dat kang murweng dat nggih leres lah kok sampeyan nyuwun priksa dhateng ing kengabdipun Semar miturut sabdaning dewa sing tak tampa tembang rawat-rawat bener tombok bakul sinambi woro kakek nenoyon toko kuwi dadi lantaran tu medhaing kanugrahan mula tumuli aku karo Kakang Garukaca Kakang Antarja jujuk marang karang kadempel yen pancen tumedhake kuwi ana papane lan ana arane papane menyang endi sranane apa aku saguh ngupaya ewadene kakekne Semar ora paring dawuh tegese tak anggap yen to kakekne Semar kuwi ora tresna lawan putra-putra Pandhawa sabar Ndara kula pitados panjenengan menika tasih muda Mila menawi gadai panjongko meniku ada saben sok keladuk wani kurang geduga. Luputing petong anane mengoso niku ada saben wong enom kaya ngoten niku. Ning kula aturi sabar. Kula mboten menging sinten kemawon menika badhe gayuh kanugrahan lan napa sing mangandikake menika ugi sampun trep kaliyan menapa ing sambut kula. Tampi saking dawuhing dewa. Panjen Semar dadi lantaran tumedhake kanugrahan niku wau. Yo. Ning kula ya diparingi sasmita. Nek wahyu niki ampun nganti tiba. Enten angganing titah sing pancen ora trep lan ora pantes nampa wahyu katentreman. Mergo
Wahyu niku nek dawah enten angganing titah mongko titah niku nuwun sewu ora pantes dadi wadaking Wahyu. Wahyu niku mengke mboten badhe saged damel tentreming jagat ning malah ngobar jagat saisine. Ning nek Wahyu niku mapane trep mapane pas teng wadake titah, niku bakal ambabar katentreman. Mula gandheng kula pun disasmitani dening para Jawata. Sapa to sing bakal kedunungan Wahyu? Kedunungan Wahyu, Ndara. Sidem jroning pasewakan Padyagung tanpa sabawa. Kaprapan tining sang Nalendra Tama mangu nengi lewu sing duka cipta berbuti mandana raras ing dadya tidem madane paduka karo kadempel sasamunipun midhangan sabdanipun kula Semar Badranaya dadan mubah dadan musik satriya tetiga kasaru geger jaba apa to kang dadi darunane dadan sanes sejawiya mung rawuhipun pandhita ing Sukalima semawon orkina mati Harya Sengkuni ing wonten minggah madane pendamping karang kadempel galeah-galeah miyak sangganing para kawula sami gantung sibo mangroing para kawula iki kanca piyak ana piyai rawuh kanca piyak ana piyai rawuh mene dalan Bang
rayongan loma longkong tumalong rumambat petian semukang mawur raras gondok blegeku gek sak dulito mel mel nolo garing iki ora pangling kaya penemban durna sing rawuh koneng karang kadempel gondok iya pak emang marek leru tau pak iya gondok bleguduk itu e begawan durno kok kowe muni gondok ngapa aku nek weruh begawan durno iki kaya arep ngucap lelageane blegegegegegeg ora ta iya iku mah ido ijo ijolan iki kepiye ta iki gondok bleguduk selalu gembel semarante hawala hawala iya ya Semar aku yang ngemrapta ana ing rangka dempel ah wilujeng perban selamat selamat tek aku Regyono Pati wilujeng iya ya Semar selamat tek aku nering sambi kala enten apa perban lah kok janur gunung kadingaren rawuh enten rangka dempel nah iki ngene ya Semar sawise santata nggonku ngadhep ning ngarsanmu Semar Badranaya ning pedukuhan karo kadempel kene lan wis tok wenehi Purbawasesa nggonku bakal ngandhake apa ta wigatine dina aku sowan ning karo kadempel siji tilik marang karajanmu lan sak anak-anakmu kabeh dene ndungkap angka loro sowan ku iki ora saka karepku dhewe nanging diutus dening anak Prabu Duryudana nanjehake babakan sasmita yang mesti nampak dening anak Prabu Duryudana babakan ya kuwi wahyu yang bakal tumedhak ana ing jagat ngendikane anak Prabu Duryudana nampak sasmita saka dewa yen to wahyu kuwi bakal tumedhak ana ing jagat ing aran wahyu katentreman mongko sasmita ning Jawata ing ditampa dening anak Prabu Duryudana wahyu mau sing dadi lantaran tumedhake wahyu mau kowe Semar kowe mula tumuli anak Prabu Duryudana utusan nglawan aku supaya sowan ning karang kadempel takon marang Semar Badranaya syarat sranane apa lan bakal tumedhake wayu mau mapan menyang endi kowe bloko yen kowe gelem bloko aku banget ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan upama to blakamu mau dadak anggo pitukon kowe bloko ning dadak anggo pitukon kowe kandha kandha Semar kowe njaluk apa kowe butuh apa tur dasare kowe rasa njaluk wae aku wis melas karo kowe kowe iki dadi abdi ning pendhawa pirang-pirang puluh tahun uripmu ora ana undake babar blas omahmu ya ping kaya ngene iki kawit biyen ora tau owah ora tau tok wak bangun ora tau tok gawe becik uripmu ya sarwa sekeng mlarat mula iki ana dalan supaya kowe dadi wong sugih dadi wong sing kajen keringan wong urip ana alam padhang iki nek ora kedunungan derajat pangkat utawa ora kedunungan bonto donya kuwi nek dipapan mesti disepelekake dening wong mula kowe dadi wong sing kajen keringan saranana kowe bloko menyang endi dudunungé wahyu katentreman mau tumedhake menyang endi syaraté apa yen kowe gelem bloko kowe njaluk dhuwit pirang triliun bakal tak wenehi kowe njaluk dhuwit pirang miliar bakal tak wenehi yen perlu omahmu iki dibongkar terus rasa didandani iya kae ketoke janjine muluk-muluk kok dibongkar ora didandani tegese ora usah dadak didandani nganggo ubo rampe omahmu sing wis dibongkar iki ning kabeh diganti sing anyar, ngono lho. Diganti sing anyar, ngono? Kabeh diganti sing pendapamu iki dirubuhke, mengko diganti pendapa sing ukir-ukiran. Nek perlu saka gurune kayu jati wutuh 16 perangkul. Semar. Apa sing dikendhikake Kakang Durna kuwi pancen kepala nyata aku dadi seksi. Mula iki ming gampang banget. Iki gampang banget kowe ming cukup maloko wae kowe ming cukup bloko tumedhake wayu kuwi eneng kene syarate iki kuwi engko gampang kowe nyuwun apa wae bakal keturutan apa kowe nyuwun kereta kencana ingkang ditretes inten ditarik kuda wolu cacahe
Kuwi nang dindi ora usah dadak kangelan nite kereta, saben kereta liwat para kawula ndodhok nyembah karo kowe. Apa ora jeneng Kajen Keringan? Lho, kuwi ngono Semar. Kowe bakal diwane kereta kencana. Mengko yen kowe diwane kereta kencana, anakmu telu garek Petro Bako kuwi bakal tak wenehi kereta sing diusung karo wong kang papat. Lumayan iki entuk angkutan. Angkutan apa to kuwi goblok banget to. Kereta dusung wong papat iki ban dosa. Wah, tapok cangkeme. Kosike. Sabar, sabar. Rasa kesusu, sabar. Ngono? Kowe nyono apa bakal tak wenehi? Wis. Ning yen kowe ora gelem nduduhke sarta ora gelem menehi ngerti, menyang endi dumun tumurun ning wahyu katentreman lan apa sarat-saranane? Oh, Semar. Tinimbangane aku bali ditukani anak Prabu Duryudana. Luwung aku nang kene, nadan dadi ndeking pengamun-amun. Nek perlu aku kudu ngrudha peksa karo kowe. Aku ora bakal wedi karo kowe. Ora bakal sulap karo kowe Semar Batranaya. Sang Semar iki tugasku. Weh, Bagong anggere eneng kaya ngene iki terus ketok asline. Ketok asline Penemban Durna. Loh, iki Bagong. Ah iya. Apa kok ngene iki Petro? Tegese kowe iki ora ngerti wayang. Iki gareng kae Petro iki Bagong dadak bengok. Oh, iki Bagong. Oh, kalimat yang tidak perlu diutarakan. Ngapa kowe ngadep ning arep aku? Ngene ya, Mbah. Tak omongi. Nek kowe pamer Brana Picis karo Semar, kuwi ora mempan. Nek kowe pamer derajat pangkat karo Semar, kuwi ora mempan. Mergo pendak dino aku gareng karo Petro ki sowan karo bapak ki mesti diparingi dawuh. Le, wong urip ki aja ngawula karo bondo donya. Wong urip ki aja ngawula karo derajat pangkat. Elinga. Urip ki embane kaya wong ngimpi, pati pesti jodoh kuwi tibane kaya maling ora iso dinyono-nyono. Ngono. Saiki entuk duit miliaran, triliunan, sesuk-sesuk modar sapa sing ngerti? Hah? Terus Semar tok mingi-mingi bondo donya. Semar ki nek gelem sugih wis biyen-biyen, Mbah. Wis biyen-biyen. Semar ki nek gelem dadi wong sugih biyen-biyen. Semar suwita ratu ngendi wae ditampa. Semar ditanting, Semar kowe njaluk apa? Kowe kepengin apa? Ditanting karo bendarane biyen. Ning Semar ora tau kepengin njaluk apa-apa. Syukur watuk kowe. Ya men. Semar nek gelem dadi wong sugih biyen-biyen tak omongi. Ning Semar ki uripe pancen ya mung kaya ngene iki. Merga Semar duwe saloka jroning uripe. Wong ki ditemen-meni lek dadi apa urip ning alam donya. Nek dadi ratu ya ratu sing apik. Nek dadi patih ya patih sing apik, dadi kawula ya kawula sing becik, dadi dukuh-dukuh sing apik, RT-RT sing apik, dadi lurah-lurah sing apik. Kuwi salukane Semar. Ngono. Derajat pangkat ki mung sampiran bondo donya ki mung titipan ora tau digawa modar. Kowe tau ora ana wong mati dirugi dhuwit tau? Ha, kowe wae yen jajal ya sesuk. Penyakit. Ameng bondo donya kok dumuke Semar, mbok keke aku. Piye kuwi? Nesu ora positif kuwi piye kuwi? Hah? Terus kowe ngomong karo Semar, kowe kandhar Semar. Nek kowe ora gelem ndudhuke nyang ditumru ning wahyu, kowe bakal tak rudha paripeksa. Ha iki nang kene iki sing marai aku muntap. Muntap ingsun. Mana? Ambo. Nesu tenan aku nek kowe arep ndo paripaksa karo Semar. Semar iki bapakku. Semar iki tangan tengene sing gawe urip wong tuwa kuwi sesembahane sing nomor loro sawise nyembah karo sing gawe urip. Ngono. Aku tartok. Rudha paripaksa, ben. Kepamer, keparat, kepamer. Gugu karepe dhewe. Nek kowe arep ndo paripaksa boleh, silakan. Silakan. No comment. Si. Maksudnya apa maksudnya? Tidak masalah itu. No problem. Kok no comment? No problem. Ada. Tidak masalah. Problem apa problem? Podo wae.
problem ya kena problem ya no problem arapa anggere kowe iso nglangkai ku andane Bagong Boyongan Semar peksanan Semar ning kosok baline nek kowe arep jajal karo kekuatane Bagong ning kene iki ana piyayi piyayi tak gawe wirang tenan no metu sapa iso wis kulino aku nek tak kenjeng metu sapa ya metu sapa dipate Kurawa diketap bener kowe ngewangi bapakmu. Ning nek wis dadi kaya ngene iki jenenge tembung kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan mergo saka lambemu. Sing arep nandingi Kurawa sapa? Sing arep nandingi Kurawa sapa? Aku ora ngerti. Jak omong bapak senengan. Bapak iki lagiane ngono kuwi. Bapak iki nek nesu kuwi lagame sing aak ngono kuwi. Oh, bocah kandhane ngeyel aak ngono kuwi. Aku ditirake. Aku ki mengkap-mengkap dadaku. Nek weruh trekahmu, Pak. Aku sebagai anak, Pak. Anak iku bisa mikul dhuwur mendhem jero karo bapak. Ya, mikul dhuwur kuwi tegese kudu iso njunjung karo kabeciane bapak. Mendem jero kudu iso merahasiakan kejelekan bapak. Terus aku njaluk pangestu, Pak. Kurawa tak tandingi dhewe. Lho. Kurawa satus cacahe. Aku 250, Pak. Panjang nyayal tenan bocah iki. Satus cacahe ora kok regane. Kurawa iki cacahe 100 ana dursa ana Durmagati. Ora wedi. Aku ora wedi, Pak. Bapak lo ngerti historiku. Waduh. Histori apa? Ngeri. Ngeri dengkulmu melacakku. Histori ini sejarah. Bapak lo ngerti sejarahku. Bapak lo ngerti kabarku toh. Aku kulino digebukin yang pasar, Pak. Aja ngomong satu. Wong 200 gebuki aku. Nyatanya aku isih urip. Aku kulino nyolong mas-masan kunangan, Pak. Aku ya diajar wong nyatanya ya apa-apa. Wes, iki aku mbelani karo bapak. Mati yo, mesti aku mlebu swarga mergo matiku mbelani karo bapak. Hak tandangane. Nek ngono aku melu le, nek ngono aku melu. Rasa do melu. Kowe anak sing ditresnani karo bapak. Petro yo anak sing digolok-golok karo bapak. Nek kowe mati bapak mesti sedih. Nek kowe mati, Pak. Nek aku kuwi anak sing paling disengiti. Ora, Bagong. Kowe iki yo tak tresnani. Alah. Pajake wingi dota kaidet aku ora dhewe ana. Ngerti aku dikandani tangga aku si Poniman. Wah, Poniman barang kok melu gitu. Kalau gong, bapakmu dom-dom duit kira kaya dewe. Aku rapopo, Pak. Aku rapopo. Neng lihatlah. Anak sing tok tresnani karo anak sing tok sengiti ki luwe ngabekti anak sing tok sengiti mer. Ngerti? Pancen kowe wani tandang ana. Nah, ketok le mu tega karo aku. Piye to cah iki? Aku kok tau nandangi Kurawa ki aku men mati, ha. Men mati. Terus anakmu sing do teng pendono matane kuwi do ngapa aku? Do ora ngerti belane karo bapak wae piye? Iki piye nola gareng? Wis yo, tak ewangi yo. Tak ewangi. Ndek pamrih kowe. Dua pamrih ngewangi aku. Men ketok nang ngarepe bapak. Ya ngono apa piye? Aduh, aku ki ngewangi lahir batin ya, Gong. Aku ki ngewangi lahir batin ya, Nyok. Ora ndek pamrih apa-apa. Nenan, tenan. Ning ki aku sing maju nomor 1 aku lho. Iya, iya maju nomor 1 nomor 4 nomor 5 sakarepmu. Kowe terus ngewangi ra? Ngewangi. Aku ki adikku sing tak tresnani. Ambel tut. Aku wis paham nek kowe sing ndo sengit karo aku ning iki tak ketokke nggon kula apa ya bapak. Dadah apusi. Aku li
liwat buri omah. Kae do goleki aku do dingak-dinguk. Ben sing dipateni men gareng sik. Petro pateni Semar mati, aku dadi Semar. Blegeduwek. Men do goleki aku do bingung nek dikubut ora ora do bingung. Ayuto kebabak bawat nyobentar kebabak nyomong gue ngaloko oh nolo garing wihilah duwer mau nanti ya kita ini mangkat nomor siji ya iya aku sih kepedok rosa tambah mau diar aku wah jadi loko tenan ini. Loh, kok kowe mburi, Kang? Aku liwat mburi omah. Tapusi wis tandangi penake. Eh, tandangi penake jengkulmu mlacat. Aku mengewangi kok. Kowe mangsamu, aku ki mengewangi. Kowe mau saka ngendi? Geronge. Loh. Nek wis asem ki rasa digerongi, nek rasa Pancasila. Oh, ape nane nata wayang ndandasku mumet. Kirong langsung ngerasa muni ora apa-apa, goblok. Salah meneh. Aku sono dikon ra menyang ora nek carane ngene iki. Wis adoh dhewe kesia-sia. Lah iya. Awing, kowe iki cukup nata wayang, ta? Ngecepake ndak aku bingung. Aja nganti kalah karo jelala jelali. Putra-putri Indonesia kang sejati cualololololowing udah sangang anggowe ora apa-apa wong jenenge Climen kok mundur Satama Bagong Bapak Mundi neng kono konrine ora gelem lak rudo paribekso ngelangkai kuandaku pecah siramu pecah diadamu lho antem mencelat meripatmu. Wah, di atas merodoli untung. Wila idan. Tebak dadamu jemblung. Tak uncali sikil. Janggutmu. Nyepleng utekmu. Waduh. Kuwi tenan para. Aming saya serem menan. Kono ya serem, aku ya serem. Ih, mereka ini batu. Tangga, saya nih. Tetap. Oh,
sing panjen Pancawana. Ayo, rumangsane wong mbah Bagong wong loro saudan telu saurupan. Kurawa ora bubar ayo, nata manjura Prabu Baladewa mati tri. Ini binatang sengori lho ini Bagong us aja ngawuh gawar ngawuh lho nomor depanmu gantian agamamu jungkuna sam nonton manjiru Prabu Baladewa wan pintu wasi jelotera nongko rasa nopo ni manjabat ki manjabat putar sonoran sabit dulu tuh mungsu wong edan kecilaka aku wong edan piye piye nyawang aku lah nyawang aku lah nonton manjiru Prabu Baladewa Iwan yang pintu wasit jelotro jalan koro sana dar sana dipuji manjol orang ada mana? Lah cilakai, Bagong wes nesu tenang, nesu tenang, wes, kudu nabi kira nesu neng malah punak, poseng rasanya. Iki aku ndapok Baladewa ki minta anggo guyon, aja dijumpok ke Baladewa tenang. Melu mayang sepono sore belas orang gata ke jejeki mojat terang aku kok ya kaya adep-adepan karo Baladewa tenan ta ya kaya gilaku ke pati-pati bengok-bengok tenanan nek ora mlayu. Ayo ya. Udus udus udus. Kakang Durna, pripun Pati? Nek iki nek mboten mlayu cilaka. Bagong ngamuk tenan. Bagong ngamuk tenan Kakang Perman. Wow, mamiyen, mamiyen. Bagong kuat nadai Kyai Cundha maneh aku meguru karo kowe, Pati. Wong licik kowe. Wong licik kowe urung kalah wis gawa pusaka Kyai Cundha maneh apa to anggap aku wedi mati ha. Bagong wis sumpah mbane urip kanan kaya ngene mung ketula-tula ketoyong-toyong. Arep mangan dadak ngedol pitik. Arep pasok listrik dadak nilai tanggane. Arep nyicil kendaraan dadak mrana-mrana. Mergo ora iso nyambut gawe luwung tenganing pati tak wujud ayo kowe apa aku sing tenganing pati ngapa kowe lulululul sik tak totok gundulmu modar kowe kowe sengguni ae sengguni sapa sik waduh kacamataku ta Daranta Sena heeh ngonten apa nek kowe maju mati. Mati kajenge. Pon kula tekati mati mbok men. Urip ngrekoso tenan iki. Ketoke merdika ning kaya dijajah. Golek apa-apa kangelan. Mayang ya menang kene. Ai pindah-pindah. Sabar, sabar. Sabar ana watese agi kula pragawe duwe wates kok. Iya ning sabar. Wong sing ditresnani harus sing gawe urip kuwi wong sing sa santai, sabar. Mula wong urip ning alam padang iki kejaba duwe sabar kudu duwe idu ikhlas. Ikhlas. Nah. Kanthi sabar lan ikhlas kuwi bakal wong dadi wong sing ketimpel. Ketrima, ketrima.
Ya. Ora ketimpal. Ora tak timpal barang. Edan. Kae pusaka jenenge Kiai apa? Kiai Cundo. Cundo maneh. Maneh. Kae pusaka saka Mogiri. Kadewatan, kadewatan. Kae tamake gunung jugruk segara umep asat ya kena umep ya kena padha-padha ampuh. Heeh. Nek ming kowe tus ngono terus ma manjur mati. Mati. Mula aku ngiman karo kowe, mbangane kowe mati, kowe tak slametke. Lemra. Ora mati ya dislameti. Oh sik to. Tak slametke beda karo tak slameti. Kowe kena maju ning sarate ana. Sarate apa? Kowe aku tak manji ning awakmu. Men kowe nek ditamani cundho manik kowe ora apa-apa. Nane? Iya. Ayo gawe diwandi. Ose to. Aku iso apa to? Ndara tasena. Ora basa. Oh iya. Love you. Lupa kok love you. Pon gak manji liwat pundi? Liwat cara sukma. Mbah. Tegese yo manjing ning ora ketara. Angslup ngono wae. Wah yo ketara sithik-sithik ah. Oh. Masa manjing ora ketara? Iya ning ora ketara slep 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 ngono. Oh iya. Slep-slep ngene ya? Iya. Ngampet ambekan. Aku len ora ngampet ambekan ora masalah kok. Iki kudu ngampet ambekan tak totok modar kowe. Wah, moro tangan iki. Pun ya pun. Hmm. Lho. Kok malah guyu? Ngene nek ajeng dileboni sok guyu kowe. Totok mutar. Wis, pon, wis. Kuwi lah, kok ora brendel. Ora. Edanane, padahal bentuke beda lho, kudune nek mlem-mlem plong-plong nang awakku. Awakku ya melu melar dadi gagah ngono kok ora iki jan iso ampun tenan Ndara Antasena. Ha iya. Kowe ora bebuang pirang dina kok. Hah? Ora bebuang pirang dina. Wis ana meh rong minggu e. Kok temumpuk nang kene. Ampun dublak lho dasmu. Begawan Donayo, aku tandingmu sekarang. Lah dalah kendel tenan kowe kendel wae liwat petengan ijen ora wedi. Apa weh nggawa apa weh? Nggawa dreyi arep bengkel ya. Wus. Dreyi-dreyi dengkulmu mlacak ta. Iki pusaka kadewatan Kyai Cundho Manik ora wedi. Tidak takut. Loh, iki ampo? Ampo ki rak tumrap kowe. Hah? Nenek Gusti kuwi paring pangandikan mergo kowe nggunakake pusaka sak penakmu Cundho Manik kowe ora ampo. Iki mung dadi wesi rongsokan. Ampo karo ae gumantung sing gawe urip. Menungso ya ngono ampo karo ora gumantung sing gawe urip. Ora sok pamer ampo. Hah? Ampo kaya ngapa kowe mung kalah karo nang warung terdekat. Loh, apa? Pil ampo. Kuwi ampo banget kuwi. Oh, wis sembrono aku. Cocok mati we, tibano mati dereng aku. Leleng banget kowe. Cah kontrengane. Ayo iki jeneng wong pilih tanding boboting kentrang. Wis saiki saya suwe omonganmu saya ngawur. Saplake lockdown 6 sasi kok. Pilih tanding boboting itu boboting kentang. Kentangmu bobote pira?
Nyok abot e. Tanggung mlaku nyok truk-truk ngono. Lho, iki ana ketoprak pentas kok ya aku. Anggre tak golek iki suarane ngendi iki. Iki kok truk-truk. Wah, ana toprak pentas. Tak golek mlayu iki malah kentongane saya cepet truk-truk. Waduh wis perang kae aku ya. Kok kowe iso ampuh? Lho. Aja kok meng cundha maneh. Ces Trisula. Pusakane Bathara Guru kon namake. Wetengku nek nganti iso bolong. Ayo, aritmu. Ana golek keris kono, jajal tusukno. Wani dicoba? Wani. Ayo. Kok malah raup. Oh, aduh. Oh, mercir aku tenan. Nek nganti ora nyata. Awas kowe tenan. Asli aku nek ora dadi wong ora tau pamer ning sing dadi bukti nyatane. Ha cundha maneh wae mental apa meneh ngopo iki? Kris, lok pira we? Oh, anya, miliane. Engko nek bare tak tujahke ngono kuwi engko kowe lara dicoba sik alon sik. Kok alon to? Langsung bles kono ora masalah. Engko nek aku mati ora masalah wis to. Kowe ora ndek keluputan ora dihukum. Iki mergo mung tes debus. Waduh. Debus. Yo. Tumung kula bapa ngakoso ibumu Perprastiwi. Hah? Ibu Pertiwi. Kok tumung kok nak ibune Prastiwi? Ah Prastiwi iki cendhik kok kon temungkul. Tenan cendhik banget ya. Alon sik ya. Ya alon sik ana bener. Wei. Kamu dekat dia ya, Reng? Gini orang ampuh, orang. Rumang sana, coba, buanter. Es! Wes, Reng. Kebeler. Wih, oh, gini tatu, ya. Wah, ini kok, si, antasena ini kok orang mandi, ini. Ciloka ini tatu, ya. Cek, jelek, tak golek anu. Wooo, wes metu ya. Wes. Aku ramang. Asalnya kowe sombong. Wes kere sombong. Orang watakku ya. Tiwas tak kon nyoba, ki kebeler ki. Nih, jadi teh. Lu. Lu ngapa? Cukup ten saplus. Apa? Ten saplus. Tenso plus. Gugum iki ndak nganu iki apa jenenge iki? Areksi, infeksi. Infeksi. Sone nek ora iso omong cara modern, ora iso omong. Kuwi lho luka basa kuwi infeksi. Infeksi. Oh, kok ereksi ora. Caedian. Ya maaf Bapak Gong iki kan tok tronjal-tronjal ya di sepura ya. Sepura-sepura ora. Den. Engkang rokok kekalih teng pundi Ndara? Thank you.
Yeno semuriris semuriris eko balik titioni gondo yoni ong ong trisunya purnomo sasi ong sampean ming dereng mawon kulo belakani to den. Nek sejatine syarat srana sing kudu du lenggah teng Karang Kadempel niku napa sing kula kandhake wau siji senjata cakra loro pustaka James Lima Sada telu Kiai Alugoro. Lah niki kula nggih bingung le ajeng rawuhke pusaka niku pripun. Engko nek ora ndang rawuh teng Karang Kadempel saya akeh satriya Nalindra sing watak yangkara sing kepengin gayuh wayu wekasan Karang Kadempel mboten tentrem. Ngene wae. Nek pancen kuwi syaraté kek, aku nyorohake awakku mbelani Kakang Semar. Aku tak sowan ana ing negara Ngamarta. Tak nyuwun pustaka James Lima Sada. Yen pancen kono aku tak sowan ing Ndorowati nyuwun senjata cakra. Yen pancen kono aku tak sowan marang negara Mandura kak nyuwun Alugoro. Niki guyon apa tenanan? Tenanan. Aku ora tau matur karo sapa wae kek. Semare koten prayetno semure reseko bali oh lah nek ngono kula manut kula enteni teng Karang Kadempel ning aku njaluk Bagong tak jake monggo mawon Petruk tak kandine monggo mawon Garing tak jake nggo kanca waduh entuk Ndara Antarja iku nek dhewe liwat bumi aku liwat ngendi aku ya padha iki kocelok iki kocelok dasmu kuwi keseron kowe iki keseron krungu wonge hai nek liwat bumi do mangkatone aja lali mampir ngororomba patuk nggih do goro-goro sik. Nggih Pak ngestaken dawuh nyuwun pamit, njaluk pamit joge, nyuwun pamit Kakang Suwo Semar. Pandan muncar tinon ler kekonang suram sorot ekan padang oong oong orku doro iki kaya anak lanang ngontor sino ingkeng suwan Antasena sowan gage timbalana wigatine apa? Antasena sawise satata nggon mungadhep. Mara diage matu ronggir ana wigati apa? Matur sembah nuwun, Pakde. Sepisan ngaturake bekti, angka loro sowanku ora saka karepku dhewe. Dadi seksine ya kuwi Bagong. Dene sowan ngosaning Pakde Puntadewa diutus dening kakekne Semar. Gandeng kakekne Semar dina samengko dadi lantaran tu medhaing kanugrahan. Mongko kanugrahan mau ora bakal bisa tumedhak yen to syarat sranane ora iso diaturake. Syarat sranane opo nggir? Mula sing gedhe pangapurane Pakde Puntadewa yen to aturku iki mengko gawe kogel kagelan penggaling Pakde Punta ning gandeng aku wis aguh dadi utusaning Kakang Semar supaya bisa mujudake syarat srana ana ing Karang Kadempel paribakso tak wanek-wanekke matur kersane Pakde Punta. Nggir. Aku iki wong tuamu dhewe, mara gage matura. Sira kula Pontosena darbe panyunapa. Jumbuh kelawan ngendikaning Kiai Semar Badranaya,
aku suan kesaning Pak Didarmo Kusumo nyuwun ngambil pustaka jamus yang jimat limo soto. Ora kita ngomong tuh lagi kedeping paningal, kudu lenggah uneng karang kadempel, dadi syarat corono, tu medaing wahyu katentreman Pak Dipunto. Kunjang kanjeng langit kelap-lapatun, lerkin sanging risang mawe gandrung, ing cabambung, Honto Sino. Bapak Jodi Pati eneng dawuh mopo. Mula saiki KGP tungen kanggo nararsing ganep. Pustaka jamus kuwi masada kuwi dudu pusaka bain-bain. Nanging kuwi panguripaning para Pandhawa. Nanging sebab apa Semar mbutuhake pusaka ora sowan dhewe utusan karo kowe. Yen Semar sowan dhewe mesti ana petungan-petungan saka para Pandhawa. Nanging gandeng sowaning Semar iki ora sowan dhewe nanging lumantar Hontosena. Kowe ngerti watake bapakmu. Aja kok mung anak dhewe najan kuwi bojoku dhewe yen pancen sajae nyubriyani mesti bakal tak cubriyani mbuh kuwi pancen panjalmane mungsuh apa dudu mulo kang sangku yen kowe bakal nyuwun pustaka jamus klima soda kudu dibuktekake dhisik kaya Antasena tenan apa ora welah. Moro sang Arjuna esmunyo esmunyo kang kamanungsan kasrepan tingkah ing mungso Arjuna wonten paring adaw kadang munjuk dipati ingkang gerusah-gerusuh nggone paring wangsulan lan atma janiki mengko aja nganti gawe daredak ana ing negara Ngamarta saru dirune ngatasé wong tuwa la kok dadi padha panca bakah lan atma jane dhewe. Yai tak kandeni pustaka jamus klima soda wenehna kelawan putramu si Antasena babar pisan si adi tak kanthi budal marang karang kadempel yai. Bapak nek jubriya karo aku. Monggo aku nggawa Bagong. Bagong dadi seksi. Aturku marang sanesing Pak Dipunta Dewa. Wah, Bagong ora iso dadi seksi. Bisa uga kowe karo Bagong wis pitak jempol nebu sauyun kethek seranggon. Wah, wis pancen. Curiga karo aku. Wah, curiga apa? Jubriya karo aku tok anggap aku kumungso. Eh rasa melu-melu kok. Nek pancen bapak ora percaya karo aku arep dikapakke aku manut. Wah, aku ngaku ya Antasena. Yen kowe kuat nadai sikilku, Kakang Mas Werna. Antasena, piye Pak Lek? Dawuh ngendikaning Kanjeng Bapa Prabu. Pusaka diparingake marang sira lan baliya marang karang kadempel. Wah, jlamprong menika sampun dados pangandikanipun Koko Prabu Puntadewa. Menawi Kakang Mas mboten narimaken kula aturi mundhut prisa kaliyan Koko Prabu Puntadewa. Matur nuwun aku nyuwun pamit ya, Lik.
Dari kotot yang gadut kocok tinon mapak tinon mapak karko suto teka piro kresno gadut kocok nih kasihan bu iki Petro nge ono wigati apa Petro nih ngaten udu kowe wis gadut kocok nopo dipunutus dening Kiai Semar Bodronoyo. Bilih Kiai Semar Badi dados lantaran itu medhaing kanugrahan nanging syarat serananipun karangka dembel kedah linenggan pusaka Ndorowati. Pusaka Ndorowati asingian. Pusaka Ndorowati apa? Inggih menika senjata cakra Wajawa Prabu. Kresna Tantulusa hanya kroring mering sang resi Jahnawi Soto jagat Dewa Batara jagat Pangestu Ngoro aku tadi meng tu muruning kanugrahan bae dadak nganggo syarat pusaka senjata cakra kosek to dawing Kakang Semar piye tiga pusaka ing kedalenggah wonten ing Karang Kadempel lho telu pusaka apa wae senjata cakra pustaka Jamesli basa dolan Kyai Alugoro ingkang sowan marang negara Ngamarta Dimas Antasena ingkang sowan marang Mandura Kakang Mas Antarjo Gatotkaca wonten timbalan aku persoal marang Kakang Semar mara senjata cakra tanpa nono nanging aku tak nututi lakuning si Antarjo merga kowe ngerti wataing Kakang Prabu Mandura matur sembah nyuwun Kanjeng Prabu. Narpati Tuwinares Tuwinares wa Kresna langkung tresnanira iladan Antarjo inggih kula kasinggihan wa ane apa wale-wale menapa suwan ngersa paduka Kanjeng Prabu Mandura dipunutus dening Siwa Semar Badranaya lho diutus dening Kakang Semar wigatine bilih samangke Siwa Semar Badranaya dados lantaran tu medhaing kanugrahan nang sedaya menika mboten saged kelampan menawi mboten saking pambiyantu paduka Kanjeng Wuh ing Mandura. Pambiyantuku kudu kepiye aku? Kedah maringaken ngampil pusaka negari Mandura inggih menika Kyai Alugoro, Wuh Prabu. Wah, jagat Bathara lan jagat Pangestu Ngoro, welah ta. Antarjo, wonten timbalan. Mesine kowe weruh. Kyai Logoro kuwi ora sak baening pusaka. Kowe pusaka kadewatan, dewa sing paring kelawan awakmu ing Mandura. Lah kok dadi Kakang Semar mbotake Kyai Logoro kuwi wigatine mung kinarya srana temedhai kanugrahan. Apa kowe ora matur marang Kakang Semar? Yen pancen mbotake Kyai Logoro kon tekan ngene dhewe. Aku tak weruh tembunge Semar kaya apa? Ora sah utusan karo kowe. Wo, kula ingkang dipun pitados. Nah ngantos kula mboten boyong pusaka Kyai Alugoro kula badhe dipun dukani dening Kyai Semar Badranaya. Kosek. Semar nyendukani karo kowe tak dukani kowe kowe wedi karo ndi? Kula ajri kalian Kyai Semar Badranaya. Iblis lanet karepe njenengan. Wah, menungso ra tatanan, sayoni binatang. Wah, nias karo para dewa, nilani karo para dewa Prabu Kula Dewa. Dalah tak sepe paning karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe paning karo wong tuamu dhewe. Padha karo kowe bobote abot Semar Kuwi Baladewa. Antarja, kowe ora minggat karo Mandura kene margane patimu, Kakang Prabu, Kakang Prabu. Thank you.
saking kutho sang Kurukul yen namoto saha sang Sri Kresna inggih mawa ora santai tak pambengi kampurkanipun Kakang bocah mulang sarak kaya Antarja kuwi ora diajar tuman bae apa ngegonggonge dimenake Werkudara kira-kira Baladewa wani ngajar karo Antarja apa piye mangkir mriyen mangkir mriyen sampun ngantos panjenengan duka kados mekaten. Sapa iki muring-muring iki? Mbrebeki wong ler-leran. Nyakit. Cobi. Remeh to ming diwaneni rogar. Gareng lho, gareng niku nek wis wis mantuk niku harus sapa-sapa ora wedi. Setan las melirik matane. Mboten melirik panci kira ora, Bu. Yo yo. Lah terus kula ugi ngaten. Ingin dipun betahkan Kiai Semar mboten namung Kiai Luguro. Lah terus nanging senjata cakra ya tok paringke inggih kula. Paringaken dateng pun Gatotkaca. Lah kuwi lho. Senjata cakra kuwi dudu pusaka bae-bae. Kuwi pamunane satru sekti. Cakra kuwi ngedap-edapi kekuatane kok diboyong karo Gatotkaca piye? Mangkir piye to? Sanika ngaten mawon. Pusaka Luguro diparingaken ngono mboten. Ya tak paringke. Kanggo Prabu tegesipun ngemuti labanipun Kiai Semar. Yen ora tak wanehake. Yen aku nesu apa sing isa nesu ming Ratu Mandura apa piye? Sing isa nesu ming Ratu Mandura. Mulai ngaten panjenengan mboten ngemuti labuhanipun Kakang Semar Badranaya. Ming disuwuni ngampil pusaka iki kok ora entuk iki panjenengan niku ngelingi ora nalika dimomong dening Kakang Semar. Hm? Iki iso meneng ora iki? Ganggu wong ler-leran ora. Sampul iki. Kula mawon wedi karo garing. No malis panjenengan. Nek pun nonton niku wis ora wedi karo sapa-sapa. Monggo usaha kula suwun. Dikone ndi teng Karang Kadempel. Lah lan pusaka wis karo pun Kakang. Panjenengan kula dherekaken sowan dhateng Karang Kadempel. Oh ngono, nggih. Yo yo. Diusah asik. Gareng arep apa? Ajang teng riku niku. Malah pusing. Sabar lho Pak Amun nek wonge mutung. Iki kurang pustaka jamus jimat kelima soto. Pustaka jamus jimat kelima sodo. Pustaka jamus jimat kelima sodo. Pustaka jamus jimat kelima sodo. Lah iki
Lagi. Wah, Gusti paringono sabar. Paringono kiat, paringono sabar. Kakang Semar sak banjure piye? Ah, nggih mengkari ngenteni itu medhak ing wayu katentreman. Ingkang sasmitaning dewa namung ndara-ndara kula Pandhawa ingkang wajib nampi. Pun dikondurke ya Kakang Semar ngaturake panuwun nggih. Pusaka tak suwun bali nggih. Ngaturke panuwun Kakang nggih. Petro widodo. Iya. Nyo. Gonaku padake ora. Aduh. Salah yang kancing gelungki borongannya cilik kok tengah susu mugi-mugi Pandhawa tetepo dados satrio piniling porogu Jawata utusaning adil ngang badi ambabar katon termandoro. Dumateng Ki Dalang Seno Nugro Pramilo dumateng para paraga pedal swasana kawula sumanggahaken. Lajengaken foto sesarengan. Oh, boten foto, boten situ. Makaten Bapak Ibu menggah ditelaksana ing dalu menika ingkang saged kawula aturaken dumateng panjenengan sami. Kawula nyuwun pangapunten awit jumlahing pangertosan kawula anggen kawula ngaturaken ditelaksana ing dalu menika ing wasana sugeng amriksani menggah Ringgit Purwo Sendalun Atas Dining Ki Dalang Sino Nugroho Kanti Lelampahan Semar Bangun Jiwo. Matur nuwun wassalam warahmatullahi wabarakatuh. Dan sama muci thank you.
sembah liringun kapur puri sang murbeng rat sahana ningkang meringkang mangsi hintasi in sawopung ya mas ya oh oh bilahin oh bilahin ngawin kena mas tuh pun nomor sidem awi kena mastu silat merimbang jagat karono sinan tondo kawisi saning bisono sono sinamung lambu lopes temastu tantur lambaing gudo jinantur tutur katilo tulat-tulat melap ting baratio minorisi tongkupama penanis koro karono gitu yang jaman buruo binarti tameng lalu tomang ketuka pasar ingu pito tanggun denggeng pralambang matumpo-tumpo marmo panggung panggung panggunggung sang murweng oto sebebiar dumadining wayang murwo babakaning kondoli narik oruntuting boso dungeng gunung ngemusu roso yonina raso yokaraos mulat sayru hangroso wani muruhing diri roso rumongsong rumangsani lir jalmo ngilukoco jarwe wis nakup caing carita blik becik wis gemelar jroning pakliran yaiku sejatin amriksani pagelaran ringgit purwa surya candra darun yang kartika pinurba kudrating kawasa sahariya trihangi dri bawana purwa tekeng duksina gilir kemanti teman dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tetukulan tangkar temangkar kaya siram bun kaya jawa pating krembya dadyo padhange kutu-kutu welangan toga buron wonom yang buron tiyo dadyo beranaan tanpa wijalan padhang terawang asun hari sang gembang rawi ingin ngarsa merbawani jagat mungguing jagat petan duk mungup-mungup mungguing hangrani mungkir abang merengangah lamun kaiksi ayahan dilat dilato bumi soyo dangu sumunu sang gembang arko katun semebelak kenan kiring abangnya semu jenar kabar bawah hari sang gembang basonto tanam tuwa katon ijo oroyo-royo hamangku gunung ingeng biru moyo-moyo pucuk ing gunung kinemolan gendanu kasiring prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung makutha mega tanpa tawis dangusa laing kawula dasih den ora sang upaya buga garap tegal sawai anglur selur tanah pedote sinom bisa sendonan sesindenan mikul garlukune hanggiring rojo kayane samaneh ana pirembagan samarawangi sang hyang arga saya dangu saya inggil katon sunari jagat pus katon melok dening ing kiblat papat lor kidul wetan kulon sunari jagat kang samrubyut yudha rebut tejo rebut kekuwung parandri datang kemadani kekunging padukuhan ing karang kadempel ya menastaning lambe sireng punapa minastan padukuhan karang kadempel karana ing mriku bumi subur ingkang saged nuwuhaken tanem tuwuh woh-wohan polo kesimpar polo kependem polo gumantung dadi rejo-rejaning praja
wit saking puluh wetuning bumi ingkang sakalangkung kathah. Pramila menastan klampis ireng. Awit lenging padukan wonten wit klampis ingkang ulesipun cemeng. Nadaning padukan wonten wis mobat dapur limasan ingkang wis kladuk yuswa. Gebyog gedhek linabur gamping cendhela cendhak nanging cekli. Ing sangajenging wisma katingal kumalih bet sang Driwarna. Abrit petak gendera pusaka bangsa Ngamarta. Lah, sinten to wau ingkang katemben lenggah cinandra tanah sanes amung tetunggeling padukan karang kadempel. Ya pamonging para Pandhawa. Inggih ana kawaning Madukara. Nama Ki Lurah Semar, Nayantaka, Badranaya, Saronsari, Duda Manangunung, Jurudyah Punta Prasanta, wong Bugo Sampir, wong Bojogati, inggih Kiai Ismaya. Semar tegese wis datang ka samaran saliring kahanan ingkang gumelar miwah ingkang dereng gumelar Nayantaka Naya Ulat Antaka tegese pati yen menuju wetengati nulati Kelurah Semar kaya wong mati Badranaya Badra Rembulan Naya Ulat yen menuju karenan penggalihe Ulati Kelurah Semar Yayah Wulan Dadari Saronsari sakwari pulai tansah neng semake ora saru malasari Duda Manangunung wujude Kainayantaka sarwa ngewohake yen diarani lanang mongko kopek yen wadon kok rerawisan Jurudyah Punta Prasanta tegese pamonging satru kang nggayuh kautaman Janggan Semara Santa tegese dadi guruning wong kang gegulang tapa brata Sabar Drona lila lan legawa wong Bugo Sampir tegese jalma ingkang wis kalis saking panggoda pangrencana dhateng kinggutine kanikmatan ing donya anane mung sarwa mardika lair trusing batin Bojogati tegese dadi juru plados ingkang setya tuhu ing sesanggeman Ismaya minangka pepenget duwe nguni dumadining si Ismaya saking esmuning cahya weninging gesang Kelurah Semar ninggalaken darmaning pamung awit adil Wibawa Sentosa lan Wicaksana Wibawa lirih sabarang tanduk ada dasar jujur lan mikulohake diri saharirat ingkang dinajab mung mulyaning bangsa luhuring praja Santosa lirih tansah teguh ing penggalih datan mangro tingal ada dasar kandeling kapitayan mring panguwasaning Gusti Kang Karya jagat Wicaksana lirih ana ing maningal limpat ing kawruh ngegungake pangaksama ada dasar adilan bebener Prasaja lirih sami tias-tias sing mematuh sak paripulaya mung mapan sak madya witing lopo amung sak glugune datan kinarya karya tebi nalika semanten dadak sakule mangke kagiyat ing Driya Kelurah Semar dipi mulat rawipun sangya para Pandhawa nata ing Ngamarta satring Oh,
Tuan sembah niring ulun apurpo resang morbeng ra Iwan kanang sihintasi mawe poko sawaku kum mering telan iwang kanang mamujeng ngori jeng nayake ngerat om om ing mangkyo taracating praja kawenen wusunya ruri mangrahing ukara karana tanpa palupi atilar silastuti Sujono Sarjono Kayung Yun Kolati Do Tidem Tandaning Do mati
Ban rupi to kegugak satu lito mel mel kaya dini kejugrukan bukir sari kelepaning samudra madu ing atasipun namung sak sudung kula kemawon ah lah kok kerawuan priagung priagung mboten mangling menika pepunden kula para Pandhawa den sinuwun punta dewa kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ndara. Iya iya. Kakang Semar ndak tampa tiba sepadha-padha kakang. Mung salam taklimku wae katur ngersaning kakang Nayantaka. Ah nggih kula tampi. Ndadosaken bombong raos sing manahipun ing abdipun Semar dipun sekecakaken anggenipun lenggah ndara. Ora kurang prayoga praptaning punta diwana ing Karang Kadempel Kyai Semar Badranaya. Ndara Werkudara wilujeng den. Wah. Semar hiyo slamet tekaku. Ora nemu lan sewiji apa. Aku ngaturake basaku katuro. Dipol Semar Badranaya. Kula tampi ndadosaken bombong raos sing manahipun ing abdipun Semar. Ndara Janaka kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih, Den. Iya, iya, Kakang Semar ndak tampa. Ora liwat tiba sepadha-padha Kakang Nayantaka. Ah, nggih, nggih. Dipun prayogekaken anggenipun lenggah. Iya, iya, Kakang Semar kaya ora kurang prayoga. Ndara nek kula sedewa bekti kula kunjuk, Ndara. Iya, iya, Kakang Semar ndak tampa. Ora liwat tiba sepadha-padha Kakang Semar ndak tampa tiba sepadha-padha aku ngaturake salam taklimku katur Kakang Nayantaka. Kula bundi nggo jimat maripe dayanana ing kasantosan. Sami dipun sekecakaken anggenipun lenggah. Nala Gareng Petruk apa dene anakku Bagong. Aja ninggal tata krama dole. Ngaturno sembah kelawan bendara ming katemben rawuh iki Nala Gareng Petruk apa dene kowe Bagong. Sinuwun Dharma Kusuma kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih Den. Iya ya Nala Gareng ndak tampa. Ora liwat pangestuku Tampanana Panakawan kula pundhika jimat. Dayanana ing kasantosan Ndara Werkudara bekti kula ngatur. Yo Nala Gareng ndak tampa pangestuku Tampanana nggih. Kula pundi Ndara Janaka bekti kula nggih Den. Iya ya Nala Gareng ndak tampa. Pangestuku Tampanana kula pundi nggo jimat paripeh. Ndara nang kula sedewa bekti kula kunjuk. Iya ya, Nala Gareng ndak tampa. Nala Gareng ndak tampa. Pangestuku Tampanana Nala Gareng. Nuh niki, sangat anggen kawula dadosaken jimat dipun sekecakaken anggenipun sambil lenggah wonten ing Datulaya Prada utawa ing Karang Kadempel mriki. Iya ya, Nala Gareng kuya wis ora kurang kepenak praptaku Panakawan. Sinuwun Prabu Darma Kusuma, Ndara Werkudara bekti kula nggih, Den. Iya ya, Petruk ndak tampa. Ya, Petruk ndak tampa. Ndara Janaka Ndara Nuklas Dewa bekti kula. Iya ya Petruk ndak tampa. Ora liwat pangestuku Tampanana. Petruk tak tampa pangestuku Tampanana. Panakawan Petruk tak tampa pangestuku Tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayanane ing kasantosan dipun sekecakaken anggenipun sami lenggah. Iya ya Panakawan kaya wis ora kurang prayoga. Yo Petruk kaya wis ora kurang kepenak prataku ning Karang Kadempel. Nuwun sewu Ndara Puntadewa Ndara Werkudara bekti kula kunjung nggih, Den. Iya ya Bagong ndak tampa pangestuku Tampanana. Yo Bagong ndak tampa pangestuku Tampanana.
Ndara Janaka, ndara Nekula Sedewa, bekti kula kunjuk. Iya, iya, Bagong tak tompo. Iya, pono gawan Bagong tak tompo. Pono gawan Bagong tak tompo, pangestuku tanpa nono. Kula pun dienggo jimat paripek. Daya nono yang kasantosan, dipun sekecai pun, anggenipun sambil lenggah. Iya, iya, Bagong kaya surah kurang kepenak. Iya, iya, Bagong kaya surah kurang kepenak.